Monggo para kadang New Sahara. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali jolali lo aku percaya sing ngendangi kita weton kentingan ngono ya kudu ngono kuwi ngetan keterke lululululung ngono ya kabeh muni ngetan oh ngetan iki ngono kuwi ngetan maju mundur maju lho Mas aku mula ya aku ngingu wedhus iki mati kabeh sapi saya iki penyakit tok penak ngingu banci ngene iki timun-timun kiwa tengen kiwa maju Mas syuting corongi mingkem apa mangap ngecek drame siap neng TV ketok wing ngecek aku ayo mundur timun-timun kiwa tengen kiwa tengen kiwa tengen kiwa kok ya tengen ngono bocah ki drame siap kiwa tengen kiwa kok ngetan bali ngulon apa setya ning kelakon Mas ijing miring awas begagak yo sawek pinggire aja dilirik ana sing duwe Mas alah miring ijing miring asik ijing miring apa sayane lakon Mas Mas awas Mas ijing miring jolali lho lali dadak ngaku no ning ngene ngapa ora iso jene kowe kok kroyok bancinem apa piye kowe Bambang Hartono Sutarno Budi Bud ini Budi Tomo Mo mbokmu mau senam nang ndi Carang Dene mau bablas sih sing ngobah apane oh kuwi ya
Heeh. Oh ya ayen awak nuri yen lambe corong. Corong nuri. Corong nuri. Corong nuri. Corong nuri. Corong nuri. Ketoke demenane sing nyaron kae. Carane pas iki. Ngetan bali ngulon apa sedianing lah. Tugentung. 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 Ijing mireng ayam men lampu ayam men yen wis kadang Oh ya. miring masih mas ijing mireng berkenan kasih bukan luka aja mas miring mas ijing mireng Lali. Yo. Sitok-sitok. Gentak-gentung jreng ngono ya. Wiwit Siaka Bambang Jirolu. Hartono. Sutarno. Budi. Utama. Siap. Orang. Munine gak kaya liyane ya. Baleni. Yo. 1 2 3. Bajikan. Sing orjen urusanmu karo sing orjen. Hei! Ayo medun. HP ini MC ini mbok widak rumah samu ki. Regane karo kowe larang HP ini masamu. Pendek ngimpi apa Mas? Ngimpi didilati kirik ya we. Kirik tenan lho. Asin ngetan bali ngulon tung tung tang gedung patung. Ngene mlumpuk ngene titi laras iki mau wis babakan jogetan saiki tetembangan aja nganti kalah karo penyanyi saka Jumantana ya. Nemo loro jinem. Namo loro ji. Jiro lumonem. Nemo. Nemo loro 15. Iki ra matematika. Nang iki dudu matematika goblokmu. Sepatu. Coba iki gandeng gone ngene iki piye cah iki? Gen iso madhep rono ngono piye? Background-e mantene. Nah, ngono ya. Nah, kene mundur ana background-e mantene. Ya, Dwi kene, Nduk. Ya enek to? Andani kok. Dwi iki enek sing lara, enek sing ora. Hah? Sing kae lho. Lagune apa ya biasane? Apa? Ninggal Katresnan bersama New Sahara.
jogete lanang. Madang mbake. Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya inguni ayu weh. Lah, mbok iki piye to kok ngono wi lho. Lah aku normal kok ya. Cina tek sorone kaya hama ngono. Masuk. Aja lali pawelingmu. Uga meneng kang janji-janjimu. Aku kang setya sanuhu. Tak anteni nganti sailingmu. Yo Sahara yo. Nangis sakjroning atiku nalika siramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambet karo sapa enak apa ta mbak kok geger dhewe iki lho Orang nek rupane kaya tek peper ngono. oh lunyu Nduk, gandeng sing ngetipung wedok. ha piye mbak Coba jaranan samboyonan. Ayo coba. Nan tak sing ngetipung ya gece kali. wis duwe bojo dong, Nduk. Oh. Hati-hati duwe bojo. Pengendang kabeh antem-anteman roco lho. Sing rukun ya sampean. Aku diulemi. Ya, tenan ya. Kok Mas, kanca-kanca sedap malam dikabari. Ngoben nyengkuyung ngene jenengan. Mpun nikah dereng? Oh, dereng. Kemis. Lah. Nek ujug-ujug kemis. Nek teko Keri dhewe digarap tok-tok apa? Pargo. Heh, kargo. Ya, keri terus suwuk.
Ah, sambal goreng enake ra umum. Aja lali paweringku muga bakal temes janji-janjimu aku kan setia satuku tak anteni nganti sailingmu tak Loh, lah mantene ning ndi? gantos busana salin Lah piye awake dhewe bar? nembe adan mbok Adan. Adan yo. istirahat rin Ngene nduk. pripun Gandeng awake dhewe iki adan. Adan iki ra iso dicepetke yo. Dadi iso ngono kuwi. nggih Nggo ngajeni. Sesama. Awake dhewe foto terus leren. nggih Ku bar leren mulih dilanjutke. lah foto mantene Pak sore. oh iya Ngono ya. Kadang-kadang nyusahara kekasihku. Kena enak to lagi. Apa, Bang? Apa? Mantep. Aku ya kena. Niki wae sing gawe sambal goreng sinten iki? Kula nyuwun sak ringkot, Bu. Ndik ya, nggih mbak Mas MJ. Monggo dilajeng nggih. Ayo awake dhewe nyuwun pamit. Foto dhewe ning dhuwur kono. Ning kono wae. Bu enek. Nah, ya. Nipun nganten mawon.